Barack Obama itu baik, tidak apa-apa. Bukan karena kita mendukung mereka, enggak. Kalau mereka yang sedang jabat harus kamu doakan. Karena kalau mereka baik, baiknya bisa dirasakan orang. Wah, ini kulo setuju ya. Sama tek-tek khutbah di Indonesia kulo setuju, atau tek-tek yang dalam doa Al-Quran setuju. Kan wonten to nggih tek doa اللهم انصر سلطاننا سلطان المسلمين وانصر وزراءه ووكلاءه وعساكره إلى يوم الدين. Kita berdoa untuk para presiden ووكلاءه para menteri. Misalnya sampean menteri keblinger, misalnya Sri Mulyani ngitung ongko keliru keblinger, jatah BLT disumbang nggo pembangunan real estate sing mewah misalnya. Ora pusing kan. Untung uteke ora semper gara-gara didongakno wong cilik. Karena kalau menterinya salah dalam ngitung keuangan, terus negara kolaps, nanti yang bangkrut desa Indonesia. Tapi kalau menterinya waras, sampai kok menteri keuangan Jepang, bar teler jumpa nopo? Pers ngitung angka keliru kabeh, akhirnya mundur gara-gara jumpa pers bar nopo? Teler. Kita tidak punya menteri yang kayak itu. Ya paling judes tok mergo wedok, tapi kan baik. Nah, dalam ngitung nopo? Saya kalau cerita, karena di Indonesia penyakit partisan itu sudah parah. Kita harus gentleman kayak ulama-ulama dulu. اللهم انصر سلطاننا apa? سلطان المسلمين وانصر وزراءه ووكلاءه وعساكره napa إلى يوم. Ya wau kados wali Abdul wau. لو علمت أن لي دعاء مستجابا لدعوت بها لسلطان. فإن منفعته عمت. Umpama aku ngerti di donga mustajab ora kanggo sapa-sapa, tak kanggokno presiden. Mergo sekali soleh napa maslahatnya luwih umum. Ini penting untuk wawasan kenegaraan. Jadi ben kula nak takoki lha Gus jenengan dukung presiden sinten? Saya sebagai warga Indonesia punya pilihan. Pemilih partai apa pokoke sing serem-serem wonten kula niku milih partai pokoke sing regaul. Tapi setelah siapa saja yang jadi presiden atas nama warga negara kita harus mendukung. Bukan karena kita beda partai yang digoleki sawahe. Dari sembako larang jari ini. Sembako murah sakit petani malah ra payu. Sembako murah malah sakit apa? Petani. Lah nak sembako larang gak sakit sing bu. Sakit-sakit nang lebari. Ini mboten enten apa? Bari. Ini juga yang cerita kemiskinan turun cara kula nggih keliru. Mergo miskin lahir wong miskin. Dadi nak darani turun tetep cara kula bodoh ini. Enggak ini. Wong kula pengalaman melarat ngeten, nak bapake melarat itu udah anak lima rata-rata melarat kabeh. Jadi kemiskinan kan yang memproduksi apa? Kemiskinan. Jadi turunnya itu susah. Karena rata-rata ya itu tadi kemiskinan berkembang apa? Biar. Nah orang berkembang biak piye? Bapake nak wis kere, iku udah anak lima ya kere kabeh. Engkok mentas pas wis dewasa umur 40 tahun meh mati lagi rodok rapati kere. Kuwi mau sitok be. Biasanya dulur lima sing mentas mau sitok. Tapi sing papat kere mau ya sing lahir wong kere meneh. Papat ping papat. Ya ning desa ora kere suci. Kados kula nih contoh awak kula piyambak. Mbah kula buyut kula Mbah Durrahman tuan tanah. Gara-gara anak limo dibagi limo. Mbah Sidik Mpun limo dibagi limo, Mbah Sidik anak papat dibagi ke ibu kula. Pas era ibu kula dibagi, era kula mentek. Mergo sawel, wel. Artinya tren kok miskin turun cara kula itu kemungkinannya kecil, kemungkinannya nambah karena berkembang apa? Bi. Mungkin sampeyan itu ora usah wong kita sing nglakoni kok sama mereka ahli kita. Kalau bicara kemiskinan ahli kita, mereka tidak pernah miskin. Yang paling berhak ngomong kemiskinan kita ahlinya. Mereka itu orang-orang sing angkane miliar triliun kok ngitung kemis. Oh, menteri kesra, sangka wong sugih gede ya ora paham to napa kemis. Paham ya kita ini pakarnya. Ora kok ora tambah pundi. Misale mbae wis melarat, dia anak limo melarat. Limo kok dia anak limo nan super melarat. Engko terus tepaan sitok loro sing tepaan dadi wong sugih. Mbok liwat nopo nih. Kayak liwat ponari kan susu sugih piyambak. Kulo sering ditangleti tiyang tentang fenomena ponari, sering kulo ditangleti. Kulo nggih jawab kulo nggih standar mawon, standar ulama jujur. Saya tuh senang dengan fenomena ponari. Itu tamparan bagi sarjana ekonomi, bagi pengusaha, bagi orang-orang yang berteori kalau kaya itu harus punya perusahaan, punya mesin seleb, punya apa. Juga tamparan bagi para artis, untuk jadi kaya itu harus jadi artis populer, itu keliru kabeh. Karena Ponari tanpa itu semua satu hari 60 juta. Itu ketok nak Pangeran يرزق من يشاء بغير napa? Hisab. Ora usah maca hisab, ora usah duha. Kulo nu seneng. Anak kowe drengki mesti hasud, faktore napa? Hasud. Senengane wong kan mengarahkan kula jawab, tapi hukumnya sirik to ora tertarik bakas sirik. Sirik ku ana loro kan. Kowe ku sirik bahasa Indonesia apa sirik bahasa Arab lah. Sing mesti sirik bahasa Indonesia. Sirik ku artine iri ya. Sing mesti wong sudah sirik, maksudnya sirik bahasa Indonesia. Gini napa iri. Ngono bapake mawon napa nglereni ra oleh dijuwotos sampai keluargane. Itu kalau dihentikan artinya menghentikan mesin Memang tamparan ya bagi orang-orang sing mendewa-dewakan teori keuangan. Ternyata ana wong ora usah teori-teorinan adol ndok gluduk ngoten. Sugih karuan. Padahal pondok-pondok ya sering cerita duwe akeh ndok bledek ndok gluduk. Tapi Pangeran ora maringi berkah, malah ponari napa? Kula matur nuwun tenan. Allahumma lakal hamdu tenan seneng kula. Kula lu seneng nek ana fenomena sing ditunjukkan tuh Tuhan. Nek kita karek nyekseni wae kok repot. Kita dadi wong Islam tugase a'lamu annahu ala kulli syai'in qadir. Nek ana fenomena terus kita bersaksi nek annahu ala kulli syai'in susah ya apa? Ini biasa mawon. Lah soal hukum secara fikih, hukumnya perdukunan piye? Tak pikir kowe komentar kok ngenteni kasus Ponari. Wong perdukunan ning Indonesia ora ketu. Muni wae sirik gak wis. Greng. Ngukumi kok ngenteni gegere ngo. Aku lo seneng. Barang seneng. Ini balik tentang tema yang diangkat Nabi. Kemudian tema yang diangkat Nabi itu rubah menjadi tema-tema agama. Wong kafir dengan logika, oh ora mungkin ana wong tangi kok kubur dan sebagainya. Tapi Nabi dengan mengangkat tema ini itu relatif baik keadaan beliau. Karena sudah tidak disoal secara sosial politik. Untung, Nabi secara sosial politik sudah untung. Ya tak niati mulutan banyak. Terus Nabi pindah ke Medina. Lebih untung lagi. Kenapa lebih untung? Karena masyarakat Madinah itu rata-rata ulama Yahudi Nasrani. Mereka punya segudang pengetahuan tentang calon Nabi. Dan mereka cara nguji dengan kriteria khas-khas samawi. Hanya banyak yang Islam takokane ngeten. Ya Muhammad, ngejek jangkar nyeluke pancen ora yakin nek iku nabi. Ya Muhammad, khamsun la ya'lamuhunna illa nabiyyun. Aku di pertanyaan 5, sing roh iku mok nabi tok. Takokane khas samawi. Ma awalu ta'ami ahli jannah. Wong nak pertama mlebu swarga iku mangane opo? Wae padha bulete to takokane. Cara sampean nek bocah McDonald apa KFC apa gedang goreng ngono. Nabi jawabe aneh pisan, padha khas samawi ini. Ziyadatu kabidin nun. Gorengan atine wak nun padha bulete. Wes padha ora pahame, cara wong rasional padha ora paham. Padha khas samawine. Takokane ya aneh sing jawabe ya napa? Aneh. Ya takok kok. Wong nak mlebu swarga pertama sarapane opo? Sedurunge mangan liya. Nah, Nabi jawabe aneh pisan. Ziyadatu kabidin. Akhirnya wong-wong ahli kitab takokane, hadza wahidun. Ini baru satu. Karena mereka punya segudang teori tentang siapa sing layak jadi nabi akhir. Lha wonten sing sampai mentolong ngeten. Nabi pas bena sahabat itu disugoi. Ya Muhammad, hadi sedekatun. Iku Nabi tenang mawon. Cung-cung pangan. Jadi pangan Abu Hurairah sahabat-sahabat pendho mangan. Nabi piyambak, lah jenengan riyen ya Rasulullah, ndak, aku gak mangan sedekah. Terus dari hadza sa'anin. Ini alamat kedua, tututane. Sampai ana wong ahli kitab masuk Islam ngenteni 12 tahun, entek ngamen. 12 tahun. Sangka ndekne yakin tapi ana nabi akhir zaman. Gara-gara ini sitok. Man'utun fit Taurat wal Injil annahu shalla ilal qiblatain. Barang wis Alamat iso kabeh karek sitok. Tapi dia nak sholat itu madhep Ka'bah. Wis Nabi untuk khitab kon sholat madhep Baitul Maqdis. Dadi ngenteni. Padahal peristiwa itu bar 12 tahun sampai dadi nabi. Iku Nabi pas hijrah teng Madinah sholat teng Baitul Maqdis 16 bulan. Badhe niku balik malih sholat teng Mek. Lagi iman deh. Berarti mlebu wa annahu sholla ilal kiblat. Mana wong Islam utang jasa ambek wong Kristen. Nabi udah dadi populer, iku jasane pendeta Kristen. Mergo wong Islam piyambak wong jahiliyah, sing masuk Islam wong napa? Jahiliyah. Sing mau mencerno apa ana nabi akhir zaman itu pendeta Kristen kah? Nabi 12 tahun tindak teng Syam. Kalian Abi Thalib, kalian Rohibu Bukhairah dikandani, aja terusno, ponakanem calon nabi, nak sida tok Palestina dipateni Yahudi, gawa balik. Sakwise Nabi untuk wahyu pertama sing ngakoni kenabiane ya Waraqah bin Naufal. Sampeyan delok teng Bukhari, wa kana imro'an tanassara fil jahiliyati wa yaktubu minal Injil ma syaa Allah ay yaktub. Waraqah bin Naufal iku pendeta napa Nas? Begitu juga saat Nabi masuk teng Medina, beliau diterima masyarakat Medina karena banyak pendeta Nasrani yang ngakoni kalau itu nah. Memang Nasrani ini beda dengan Nasrani edisi Muharraf, edisi penyimpang. Tapi sampean biar ngerti bahwa khas-khas samawi ini kemudian yang kenal tuh malah orang-orang Nasrani. Tapi ada sifat-sifat sing nunggu nganti 12 tahun, koyok sifat wa annahu sholla napa ilal kiblat. Artinya untung, nih kalau balik malih. Untung. Ketika tema-tema kenabian diangkat ke khas-khas samawi itu untung. Untungnya wong wis ora bicara tentang sosial politik. Maunya apa sih? Anu, kula nyuwun nggih teng santri-santri, teng para kiai, teng jenengan sedang. Kalau sampean ketemu pejabat, kok ngomong khas sosial politik, ini suhune karuan saiki dadi bupati, dadi gubernur. Omongi we akhirat. Kok menarik Allah? Karena kalau kita ngomong sosial politik, satu, secara politik kita sudah kalah karena mereka yang jabat, kita enggak. Nomor dua, kita diwongke mereka karena kita ulama, bukan karena kita pejabat. Kok malah kayak katut-katut malah ngomong khas pejabat, malah pintu ping pindho. Kowe dicucup kono mergo dianggap ulama. Saiki kowe ngomong kedonyan, berarti wis rapati ulama. Ini kali-kali diundang bupati ngomong aja. Harus banyak istighfar karena dalam hidup kita banyak dosa. Jadi ora menarik ya. Misalnya diundang di kabupaten terus cerita istighfar apa, mboten apa? Menarik. Jadi yang menarik itu muji-muji. Kita berharap semoga Bapak Bupati memperhatikan lagi masalah rakyat, masalah apa, masalah apa. Neng hati ini masalah saya. Ora karu-karuan. Paham ya? Jadi seorang pemimpin sejati itu harus berani mengangkat tema di mana tema ini bisa membunuh atau menghilangkan tema yang lain, termasuk tema apa? Khas-khas sama. Sama nak ngaji teng Bukhari itu ketara nak nabi ku nabi, terutama nak wis ngendikan khas-khas samawi. Misalnya ngenten. Nabi ditangleti kalian ahli kitab. Ahli kitab punya kriteria. Muhammad itu nak diarani bodoh ora gak terima. Tapi ana pertanyaan, sing dekne kudu ketok bodhone. Tak ketok pintere malah kli. Gitu nggih, misalnya sampean terkenal profesor atau ilmuwan atau kiai, jebule takoki muni ra roh kan gak keren to. Apa meneh jawabe wa napa? Alah, kan gak keren. Wong Yahudi pinter. Sekongkolan terus ayo le takok Muhammad. Muhammad ngerti takoki kok iso terus. Ayo takok sing kira-kira jawabane dekne iku nak ketok iso malah bento. Takok yo, takoki kiamat. Ditakoki apa? Kita iku roh to nek ning Taurat Injil nek ditakoki kiamat kudu jawabane Allah tok sing roh. Lah tapi dekne kan isin muni ngono. Dijajal. Mulane teng kitab-kitab tafsir anggere yasalunaka rujuke dhamir jamak teng Yahudi napa? Nasrani. Ya anggere yasalunaka anis saah dhamire sinten? Yahudi napa? Nasrani. Tenan. Akhirnya takok, yasalunaka anis saati ayyana napa? Berusaha. Mat, dari kiamat itu mesti terjadi, ya mesti terjadi. Kapan, Pak? Nabi sebagai basyariah ya kepengen jawab pasti nih. Kepengen golek-golek ilmune kia. Sampai ana yas'alunaka ka'annaka khafiyun anha. Sesuai Nabi diwamuk mbek Pangeran. Gak mat khusus kiamat pokoke sing roh aku tok. La yujalliha liwaqtiha napa illa. Akhirnya wong Yahudi akeh sing masuk Islam kados Ka'ab bin Ahbar, Abdullah bin Salam. Itu Nabi ternyata jawab tenan wa alam, gak urusan kiamat aku tetep ora roh. Suatu saat ditakoki meneh ning ngarepe wong akeh bisa. Ana neh sing kira-kira jawabane iku nak Muhammad jawab malah salah. Apa? Takoki masalah roh. Wa salunaka napa? Mulane roh niku rak wa salunaka dhamire teng Yahudi nas roh. Yo kepinginnya ben Muhammad memaksakan jawab. Ada lah dimaksa jawab malah salah. Pokok tenang. Mat roh iku apa? Qulir ruhu min amri napa? Jadi muni ra roh kadang malah bener. Iku padha mbek cerita anekdot, ini cerita anekdot. Ono satu kampung, ini cerita perbandingan anekdot, guyonan tapi ilmiah. Satu kampung terkenal wong pinter, profesor, gak tahu ditakoki ra iso jawab. Mangkel wong, saking pintere nganti mangkel wong. Ono tukang angon gak terima. Dene mek bal-bal bolane. Dicelupno. Bareng dicelupno dipeme. Bareng dipeme suwi rak sing dhuwur gak garing. Mergo sing banyu wis ales mengisor. Pas garing diwalik. Pas dhuwur jek terus profesor liwat aja jarak. Pak, ini ada fenomena fisika antik. Bal iki tak peme kok sing garing sing ngisor. Padahal diwalik. Profesornya sampai berteori. Ngono sinar ultraviolet itu nak mantul ngene ngono sampai berteori, entek entek. Di teori kewetak-wetek wis katok. Dek wis wis sempurna, iki ada ngomong teori perkara sinar mantul. Wah, wes. Wah, tak wae. Sese profesore muni ra iso. Seneng wong-wong mergo lagi iku ana profesor ora iso. Ala Pak tak wali. Ala Pak bar tak apa? Wali. Nah ini jadi pengetahuan. Ternyata Nabi Muhammad itu sering ngalami begitu. Ada pertanyaan-pertanyaan di mana Nabi kalau menjawab malah salah. Makanya tentang tafsir-tafsir itu anggere yasalunaka anis sa'am si domire Yahudi utawa Nasrani. Wa yasalunaka anir ruh ya domire Yahudi. Iku padha ana mahasiswa ngetes kiai, ngetes sampeyan. Kon ngomong ekonomi, ngomong plang-plang-plang-plang, malah ketok salah. Salah. Nggawe istilah wae sah. Ane berkada anekdot. Hidupnya para pejabat, para LSM itu tidak barokah. Karena penggaweane ngujat orang. Masa masyarakat menghujat kok diciptakan. Jadi boleh dene iku kiai iku mangkel mergo justru piye to? Senengane menciptakan masyarakat madani. Madani iku rak ngenyek wong. Madani iku lho. Masyarakat napa? Madani. Masyarakat elek kok mau diciptakan. Oleh ra barokah. Masyarakat madani kok napa? Diciptakan. Wis lagi diterangno. Maksudnya mboten ngoten, Mbak Madani bahasa Indonesia niku benten mbek Madani basa Jawa. Ah mboten sambung. Menika kula terusaken. Qulil ladzi fatarakum awwala marrah fasayunghiduna ilaika ru'usakum wa yaquluna mata qul asa ayyakuna qarib. Ketika kiamat dijawab mesti terjadi. Wong kafir ya ora goblok takok. Lalu kapan terjadi ini kiamat napa? Dan ini berhasil Nabi. Nabi jawab, kiamat iku wis parek. Iku ana gunane tenan. Akhirnya wong kafir iku dadi gelem mikir. Sing masuk Islam nggih kathah. Parek iki artine piye? Ketika mulai nenek moyang kita hidup sampai sekarang ndak ada kiamat, iki sawangane kiamat iki adoh. Mergo mbok hitung nenek moyang wis ratusan tahun. Iku ora nak mbok hitung ngono. Saiki nak mbok hitung donya iku umure miliaran tahun. Kira-kira misalnya donya miliaran tahun kurang 100 tahun parek ta adoh. Ah? Gale wong di dhuwit 60 triliun. Sedekah sak miliar sithik napa kathah? Sithik. Sampeyan duwike mok 100.000 sedekah 10.000 dianggep lomane gak karuan. Wong parek mbek adoh karek nisbat. Sebab itu Nabi Muhammad berhasil mewacanakan ilmiah. Ini ku wonten ayat-ayat wa inna yauman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma napa tahu. Makanya sekarang di barat, di mana-mana itu banyak orang yang mengkaji Islam karena Islam itu yang mengakui teori waktu. Sebelum ada dunia, itu Islam sudah menemukan waktu. Itu ada waktu yang wa inna yauman inda rabbika ka alfi sanatin mimma. Nabi itu satu-satunya nabi sing sering ngendikan tentang waktu. Misalnya bumi ini akan kembali ka hay'ati yauma khalaqallahu samawati wal ard. Mal yaumu huna illa kayaumi kadza wa kadza. Itu tadi, sehingga bergeser dari sosial politik kemudian menuju ke tema-tema nopo sama. Lalu kula seneng ya, kula nak didolani pejabat atau ketemu pejabat terus tambah nyuwun ijazah terus kadang ati atau tahajud itu kula seneng. Karena sudah memposisikan ulama dengan tema-tema nopo sama. Ojo sampai jadi ulama yang kemudian orang dekat kamu tidak dengan tema-tema nopo sama. Itu sampai harus gagal jadi ulama. Karena ciri utama ulama itu yaitu tadi mengajak manusia ke tema-tema samawi. Ada akhirat, ada surga, ada neraka. Karena kalau kesejahteraan mulai dulu itu urusan Umar. Sampai Nabi piyambak riyen pun ngendikan antum a'lamu bi umuri napa? Dunia. Ya roh kowe lah cok nak urusan tuh. Ini penting kalau aturaken karena sekarang tuh kebalikan. Kiai-kiai ikut ngomong urusan apa? Politik. Padahal mereka lebih tahu. Kalau tidak lebih tahu piye di sekolahi. Dari awal di sekolah fakultas politik, sospol. Kono bodoni ra ngrasa dosa, kowe ngrasa istighfare gak bar bar ora lara. Kowe bar bodoni istighfar barang kono ora usah napa? Istighfar. Ora kesel. Kowe kesel istighfar. Kono energine ora terkuras. Mergo ora perlu napa? Istighfar. Nah, ketika diangkat qul asa ayyakuna qoriban, saat ini wonten sing ilmuwan ngitung. Uripe wong ning donya per orang itu nak digawe 80 tahun itu mau 2,5 2,5 menit dibanding umur dunia. Mau 2,5 menit. Kan saged dihitung ya kehadiran kiamat. Rata-rata ilmuwan sekarang ya bilang bilang dekat. Ya, sampai nak delok teng Discovery mawon, teng TV-TV teng Discovery. Perubahan dinosaurus dadi apa, dadi iwak-iwake umure. Sebelum Masehi wis adoh, 2 juta tahun sebelum Masehi. Kadang gak terima ratusan juta.